Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa afdhalus salati wa atammut taslimi ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa alaina ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, faqala al-imamu Syarafuddin al-Busiri rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa a'ada alayna min barakatihi amin. Qal da'mad da'at sahun nasara fi nabihim wahkum bima syi'ta madhan fihi wahtakimi wansub ila dhatihi ma syi'ta min syarafin wansub ila qadrihi ma syi'ta min 'idhami fa inna fadla rasulillahi laisa lahu haddun fayu'riba anhu natiqan bifamih. Ta'mat ta'atshun nasara, tak ninggalno sira ma ing perkara idda'at kang dakwa hu ing ma an-nasara sapa wong Nasara, wong Nasrani wong Kristen ya. Fi nabiyihimi ing dalem nabine wong Nasrani, yaiku sapa Nabi Nasrani? Nabi Isa. Wahkum lan ngukumiya sira bima kelawan perkara syi'ta kang karep sapa sira ngukumi apa madhan ing pujian fihi ing dalem Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wahtakimi lan njogo hikmah utawa kebijaksanaan sapa sira. Rono. Terus teng mriki niki sangat luar biasa apa dawuhipun Al-Imam Al-Busiri. Jadi setelah kemarin beliau nyebut-nyebutke bahwa sifat-sifat agungnya Kanjeng Nabi yang sangat luar biasa, sifat-sifat kemuliaan baik itu fi khalqin penciptaan, yaitu betapa indahnya Kanjeng Nabi, terus juga wa fi khuluqin ing dalam akhlak muliane Kanjeng Nabi. Nah, niku wis luar biasa hebatnya Kanjeng Nabi. Ya, bahkan saking luar biasane ora ana makhluk liya sing madani kehebatane, madani keindahane, ya, madani ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah, nek kaya ngono kuwi nggih, ya, orang sangat indah sekali, sangat hebat sekali. Niki ya sangat pantas dipuji, nggih mboten? Nah, sangat pantas napa dipuji. Nah, maka ya kita boleh-boleh saja muji-muji Kanjeng Nabi angsal-angsal wae. Tapi dengan catatan napa? Catatane niki. Da'mat da'atshun nasara fi nabiyihim. Mau pengen muji Kanjeng Nabi silahkan. Tapi apa? Tinggalkan apa yang telah didakwakan atau diklaim oleh orang-orang Nasrani pada nabi mereka. Yaiku apa? Apa sing diomongno wong Nasrani tentang nabi mereka? Dianggap sebagai anake pangeran, ya, sebagai apa? Anake pangeran. Utawa ateng mriki Sayyidina Ali ngendikan ya wong Nasrani niki napa jenenge nganggep Nabi Isa sebagai Tuhan. Ya, Nabi Isa sebagai napa? Tuhan. Nah, terus Sayyidah Maryam, ibu Sayyidina Isa sebagai Tuhan juga. Terus Allah ya sebagai Allah. Nah,
Jadi konsep di Nasrani niku wonten apa sih trinitas tan apa ya, tiga tunggal jadi satu, mbok kepiye lah iso intine iku lah. Pokoke intine ngarani Nabi Isa niku nek mboten pangeran ya Ibnullah, anake Gusti Allah. Iku bener apa salah? Salah. Nggih. Sing jenenge Gusti Allah, nggih. Gusti Allah niku nggih pangeran. Nggih mboten lahiraken, nggih mboten dilahiraken. Sampeyan maca ya nek traweh iki bendina iku maca sampai akeh pol. Ya qul huwallahu ahad. Terus Allahus samad. Nah iki lam yalid wa lam yulad. Sing Gusti Allah niki orang lahirno juga mboten dilahirkan. Ya. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Dadi ora ana sing madani Gusti Allah. Nah, iki sing diklaim oleh orang-orang Nasrani atau sing dakwakan oleh orang-orang Nasrani tentang Nabi mereka, yaitu Nabi Isa adalah Nabi Isa ini sebagai Tuhan atau sebagai anaknya Tuhan. Nah, iki ora bener kaya ngene iki. Ya, iku tinggalno, aja sampai kaya ngono kuwi. Nggih, aja sampai kaya ngono kuwi. Ya. Ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aja sampai. Jadi sampean muji-muji Kanjeng Nabi, puji-pujilah, terus nek muji, tapi ojo sampai menuhankan Kanjeng Nabi. Paham mboten? Ojo sampai menuhankan Kanjeng Nabi, ojo sampai ngira nek Kanjeng Nabi iki anake Gusti Allah. Ya ojo. Ya. Niku kados ngoten. Ya. Dan apa jenenge memang Kanjeng Nabi nggih. Niki membahas masalah Nabi sing di napa jenenge puji sampai dadi seakan-akan koyo Tuhan koyo ngono kuwi ya. Lah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nek krungu jenenge Kanjeng Nabi kok ora gelem selawat piye ta. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi niku sering kali beliau ngendikan kepada para sahabat. Terus juga Al-Qur'an nggih juga selalu menegaskan bahwa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki namung manusia. Napa? Namung manusia. Ya. Jadi mboten levelnya kayak Tuhan ngoten mboten. Nggih. Innama ana basyarun. Aku iki hanya manusa. Jadi kaya ngono. Tapi ya manusa sing diparingi wahyu dening Gusti Allah. Jadi aja kegeeran sampean. Wah, Kanjeng Nabi manusa, aku ya padha manusa. Wah, berarti Kanjeng Nabi padha ambek aku. Ya aja kegeeran kaya ngono kuwi. Ya. Nah, bedane ambek kula sampean apa nek Kanjeng Nabi entuk wahyu. Ya, nek kula sampean paling duwe kanca sing jenenge wahyu ngono tok. Kecuali bojone berarti entuk wahyu. Ya, tapi wahyu mboten wahyune Gusti Allah mboten, tapi wahyu jeneng wong nggih. Nah, dadi kados ngoten Kanjeng Nabi kawit mbiyen niku selalu napa mendeklarasikan diri bahwa Kanjeng Nabi ini adalah manusia. Ya. Dan hambane Gusti Allah. Lah iku sing selalu disebut ning Al-Qur'an nggih ngoten. Ya, termasuk ketika membahas Isra'i Kanjeng Nabi, subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Nah niku subhanalladzi asra bi 'abdi, maha suci Gusti Allah zat yang mengisrakan bi 'abdihi kelawan hambane. Ya yaiku sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mbono ora ning umat Kanjeng Nabi sing sampai ngarani Kanjeng Nabi iku sebagai Tuhan saya tidak tahu ya, tapi sing jelas
mayoritasnya nggih atau mungkin kabeh ya umat Kanjeng Nabi yo ngerti dan yakin bahwa Kanjeng Nabi niki mboten Tuhan, akan tetapi ya iki adalah napa, Kanjeng Nabi adalah manusia yang diutus oleh Allah sing entuk wahyu. Nah, teng syahadat pripun? Asyhadu an la ilaha illallah, saya bersaksi bahwa tiada Tuhan yang berhak disembah kecuali Allah, wa anna Muhammadan Rasulullah, dan Nabi Muhammad iki adalah napa, utusane Gusti Allah. Jadi Kanjeng Nabi niki mboten Tuhan ya mboten anake Tuhan, tapi utusane Gusti Allah. Nah niki ta'mad da'athun nasara fi nabiyihim wahkum bima syi'ta madhan fihi wahtakimi. Wahkum bima syi'ta madhan, nisbatkanlah, hukumilah nggih ya kagem Kanjeng Nabi pujian-pujian sing sak karepmu wis. Sak karepmu, awakmu pengen muji-muji Kanjeng Nabi terserah ya saake-ake ora apa-apa, tapi asalkan mau apa, sing pertama da'mat da'atsun nasara fi nabihimi, apa mau tinggalno apa sing diklaimno orang Nasrani terhadap nabi mereka, yaitu apa nganggap sebagai Tuhan utawa anak itu Tuhan. Nah ya, jadi puji Kanjeng Nabi terus saya ora apa-apa, sing sak dhuwur-dhuwure gak masalah nggih. Tapi yang kedua wahtakimi apa? Muji dengan bijaksana. Ya, muji dengan bijaksana itu artinya apa? Ya niki napa jenenge ya menjelaskan sing sadurunge ya, atau yang dijelaskan terlebih dahulu sing sadurunge ya komo ta'bad sunnah sorofine. Jadi muji dengan bijaksana itu apa? Muji sing gak sampai ya nganggep bahwa Kanjeng Nabi Tuhan utawa anak itu Tuhan. Nah, adapun pujian-pujian sing akeh pol iku nggih ora ana akhire. Para ulama niku dalam muji Kanjeng Nabi iku ora ana mentoke. Ya selalu duwe bahan untuk muji Kanjeng Nabi. Seterusno ora masalah. Ya. Wah, iku Pak Gulu. Nah, gulu iku apa? Gulu iku berlebihan. Ya, gulu iku bid'ah iku. Ketika kita maca burdah ngeten iki nggih, niku wonten sebagian dari kelompok nggih, orang-orang di luar ahli sunnah wal jamaah niku ngarani burdah niki bid'ah. Ya, burdah iki mencakup kesyirikan-kesyirikan. Ana sing ngarani kados ngoten. Ya, soalnya apa? Soalnya gulu jarene. Gulu iku apa? Mujawazatul had utawa ngluwihi batas. Nggih, napa ngluwihi batas? Jawabane pripun? Jawabane gulu iku ngluwihi batas. Artinya apa? Ana batase dan sampean ngerti batase. Ketika ndelok keutamaane Kanjeng Nabi, ndelok keistimewaane Kanjeng Nabi. Ya, sampean gak ngerti ndi batase. Saking akeh keutamaane Kanjeng Nabi, saking akeh kehebatane Kanjeng Nabi. Endi batese? Ayo. Ya, keutamaane Kanjeng Nabi batese ndire? Ya. Ora ana batese. Ya, ora ana batese. Nanti dilanjutkan di bait berikutnya fa inna fadla rasulillahi laisa lahu haddun. Ora ana batese keutamaane Kanjeng Nabi ku. Ya, nek ora ana gak ana batese, ya berarti kapan ana mujawazatul had atau nglewati batas. Ya berarti orang no kata gulu neng kene iki. Ya karena kita ndak tahu batasnya. Ya tak kasih contoh. Misal ya napa jenenge ya aku iki nggih memudahkan mawon ya. Cah-cah pondok iki ora oleh nglewati misal nak pengen lunga gak oleh nglewati napa langsung RF misalkan ya berarti kan sampean ngerti batasnya ya, batas metu iku pol RF ya, jadi ora leh metu pol pasar misalkan, aku udah bengi ngerti wong ketekan pasar iku ya misalkan ya misalkan ya. Nah berarti nek ana wong nglewati batas tekan iku mau, iki jenenge napa? Hulu atau mujawazatul had, nglewati
batas. Lah kaya ngono sampean ngerti batese. Nggih mboten ngerti batese. Lah nek gak ngerti batese utawa gak ono batese sama sekali, kapan diarani gulu? Ora ngerti batese kok. Nah, niku lho Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi keutamaane ora ana batese. Nggih, keutamaane mboten wonten batese. Ya. Ya menjadi sampai pengen muji-muji terserah, muji-mujilah ya. Sampai kita kalau pengen ngumpulno qasidahe para ulama dalam pujian mereka terhadap Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku iso sampai puluhan atau ratusan jilid. Iso iku. Sing muji Kanjeng Nabi iku kawit zaman ndok biyen sampai saiki iku selalu banyak orang-orang yang muji Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ora entek-entek wis pokoke lah. Terus no, ora masalah puji yo Kanjeng Nabi. Sak gemengmu gak apa-apa. Ya. Wansub ila dzatihi ma syi'ta min syarafin wansub ila qadrihi ma syi'ta min izami. Sing tamat ta'atsun Nasara terjemahe tinggalkanlah sanjungan kaum Nasrani pada nabi mereka. Yaiku apa? Ngarani Tuhan atau Ibnullah atau anak Tuhan. Tetapkanlah pujian bagi baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sesuka hatimu serta bijaklah dalam menyanjung. Terus wansub ila dzatihi wansub lan nisbatno sira ila dzatihi maring dzate Kanjeng Nabi ma ing perkara sita kang karep sapa sira min syarafin bayane sangka kemuliaan wansub lan nisbatno sira ila qadrihi maring wansub ila qadrihi maring pangkate Kanjeng Nabi ma ing perkara sita kang karep sapa sira min izami bayane sangka keagungan nisbahkanlah sesukamu segala kemuliaan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sematkanlah segala keagungan derajat kepada beliau sekehendakmu. Jadi puji-puji ya terserah. Kamu pengen muji apa wae terserah ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya nisbatno ya kepada zatnya masyita min syarafin nggih kemuliaan nisbatno ning kabeh ning Kanjeng Nabi nisbatno nggih ya. Terus badan niku wansub ila qadrihi masyita min izami nisbatkanlah kepada Kanjeng Nabi sesukamu daripada keagungan nggih derajat mulyane ya niku ngoten yes. Jadi ya, betapa banyaknya keagungannya Kanjeng Nabi, keluhurannya Kanjeng Nabi, kemuliaannya Kanjeng Nabi. Iku gak apa-apa, sebab nisbatno ning Kanjeng Nabi ra apa-apa. Ya, tapi dengan catatan tapi apa tadi jangan sampai ndadekaken ngarani Kanjeng Nabi niki Tuhan, aja sampai utawa anake Tuhan aja sampai. Terus juga dengan catatan rungokno nggih nek pengen muji-muji Kanjeng Nabi ya iku yo ndelok syama'ile Kanjeng Nabi utawa ndelok apa jenenge sifat-sifat mulyane Kanjeng Nabi sing ning kitab-kitab niku koyo pripun. Ya teng hadis-hadis disebutno kados pripun nggih. Jadi muji niki mboten ngawur ngoten lho. Artinya ana dasare. Iki nyebutno Kanjeng Nabi dermawane pol. Jadi dermawane pol pengen nyontokno kedermawane kaya piye? Ya delok ning kitab-kitab sirah nabawiyah, kitab-kitab syama'il. Nggih, betapa Kanjeng Nabi dermawane kaya apa, contone kaya apa. Aja sampai ngarang-ngarang cerita dhewe. Tujuane pengen muji Kanjeng Nabi tapi malahan ngarang-ngarang cerita terus menisbatkan kepada Kanjeng Nabi padahal Kanjeng Nabi gak pernah kados ngoten. Iki ya pelanggaran kok ngene iki. Bahaya. Nonton sugal hadis barang siapa ya dengan sengaja napa jenenge menisbatkan kepadaku suatu sing goroh sing aku ora pernah ngomong kaya ngoten niku utawa kejadian kados ngoten nggih
maka falyatabawa maq'adahu minan nar, maka siap-siap ning neraka. Jadi muji-muji Kanjeng Nabi ndak apa-apa. Ya, pengen jelasno kedermawanane, kehebatane Kanjeng Nabi yo. Nek nggawa cerita-cerita niku nggawa cerita-cerita sing sahih, sing bener. Ya, sing valid kagem valid penisbatan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi aja sampai ngawur. Nggih. Niku ngoten. Wansub ila dzatihi fa inna fadla rasulillahi laisa lahu haddun fayu'riba anhu natiqan bi fami. Fa inna fadla rasulillahi mongko sak temene keutamaane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laisa iku ora ana lahu iku keduwe keutamaane Rasulullah. Haddun apa batas? Fayu riba mongko bisa njelasaken anhu saking keutamaane Kanjeng Nabi natikun sapa wong kang ngucap bifami kelawan mulut sungguh keutamaan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tak ada batasnya. Ya, jadi keutamaan Kanjeng Nabi saking wae niku ora ana batese. Lisan pun tak mampu mengungkapkan dengan kata. Jadi ora iso jelasno keutamaan Kanjeng Nabi ya dengan lisan maupun dengan jelasno kaya apa dengan tulisan. Ora iso sampean jelasno keutamaan Kanjeng Nabi sing memang bener-bener hakikate keutamaan Kanjeng Nabi. Iku ora iso. Ya, artinya apa? Kita sehebat apapun kita dalam bersyair ketika memuji Kanjeng Nabi Muhammad SAW niki ora iso nggih ngliputi kabeh keutamaan Kanjeng Nabi ra iso. Nggih saking napa kuwatahe, saking ora ana batese napa keutamaane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paham ya? Paham mboten? Ya. Nah, maka mau karena kita ndak tahu batese ya maka iya napa jenenge kita ndak bisa ya diarani hulu. Nah, gak bisa diarani napa hulu. Niku kados ngoten. Kenapa kok ngoten? Kenapa kok ora iso ya ngungkapno kabeh keutamaane Kanjeng Nabi? Karena Kanjeng Nabi niki dalam setiap saat niku selalu fit taraqi, selalu naik tingkatannya, naik pangkatnya, selalu niku. Ya, kesempurnaannya selalu bertambah. Ya, fi kulli lahzatin, setiap detik, nggih. Ya, setiap masa itu Kanjeng Nabi naik tingkatan terus. Nah, mulane kita ndak bakal bisa nyifati Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan sifat sing memang bener-bener layak kagem Kanjeng Nabi gak iso. Ya, paling mentok-mentok ya nggih sifat-sifat yang napa jenenge secara zahir mawon nggih Kanjeng Nabi niki hebat, Kanjeng Nabi dengan segala bahasane lah. Ya, tapi kalau mencakup kabeh keutamaan Kanjeng Nabi mustahil, tidak bisa. Lah ning mriki teng kene Syekh Nawawi Banten napa jenenge wonten bait nggih, bait niki luar biasa. Ya, muji tentang Kanjeng Nabi. Pujiannya pripun? Sampeyan ngerti biasanya nggih sadurunge iki. Ya, sampeyan biasanya kan apa suwayah mahalul qiyam anta syamsun anta badrun anta nurun fauqa nuri dan seterusnya. Ya Rasulullah, anta syamsun, engkau niki matahari, anta badrun, engkau niki rembulan,
Ini kan ana pujian wis masyhur banget nggih. Ya, pujian sing masyhur banget. Teng mriki sebutno. Ya. Huwal badru illa annahu ghairu naqisin. Kanjeng Nabi niki lho bulan purnama. Hanya saja. Ya hanya saja. Nggih hebate penyair, hanya saja. Nggih. Wong kok ngeten sadurunge iku ya. Ketika ngomong hanya saja, setelah nyebut pujian, beliau Rasulullah bagaikan bulan purnama. Kan pujian, nggih mboten? Pujian. Terus badane niku ana hanya saja. Niki biasanya sing sabadane hanya saja niku ya, berupa pujian apa berupa sing dibawahi pujian niku. Tak kasih contoh. Sampean misal ngomongan si Zaid iki lho ganteng. Mong wae. Kira-kira setelah mong wae niki pujian apa sing elek? Hah? Sing elek. Mong wae wong iki apek. Misalkan ya. Ya berarti pertama kan muji, artinya ya iki diunggahno sik pol tekan langit. Nah, baru langsung setelah hanya saja mong wae ini langsung bluk ditibakno. Kan ngoten nggih mboten? Lah niki hebate penyair niki beliau ya mestine rawani macam-macam kaya ngono kuwi ning Kanjeng Nabi ya. Nah, wani macam-macam kaya ngono ning Kanjeng Nabi ya dikemplangi ulama sak ngalam donya iku. Ya, tapi kene iki hebate. Wal badru Kanjeng Nabi niku bagaikan bagaikan bulan purnama. Hanya saja illa annahu ghairu naqisin, hanya saja Kanjeng Nabi tidak pernah berkurang. Nek napa jenenge bulan purnama niku biasane terus baru tanggal 16, tanggal 17, tanggal 18 niku bulan purnamane isih tetep bunder ser napa mulai berkurang. Nah, mulai berkurang nggih kan? Nah, niki Kanjeng Nabi mboten. Kanjeng Nabi niku engkau wahai Rasulullah, engkau adalah bulan purnama sing bunder ser niku. Sing indah pol. Hanya saja nek bulan purnama niki wonten kurange bariku langsung berkurang sampai kadang sampai entek, tapi nak panjenengan niki selalu sempurna ya Rasulullah. Nah, jadi mboten nate berkurang jenengan ya Rasulullah. Purnamane jenengan purnama sing purnama terus. Ya, jadi iki nek wong sing mandhek huwal badru illa annahu mandhek ning kene iki mung wae. Wah, kadang kan ngira wah iki ape dijlokno iki. Ya, ndak. Illa annahu ghairu naqisin, malah tambah di dhuwurna. Niki sastrane penyair niki luar biasa. Terus huwa syamsu. Ya, iki ngoten. Ya Rasulullah engkau atau huwa hiya napa Kanjeng Nabi niki asyamsu iku rembulan. Rembulan. Asyamsu iku matahari. Ya, asyamsu napa matahari. Rasulullah niku matahari. Mong wae. Biasanya setelah mong wae kan ngejlokno nggih. Iki mboten ngejlokno, mong wae matahari niki ghairu mungkasifin. Apa tidak pernah terkena gerhana atau segampangane gak pernah tenggelam. Nah, jadi mentari terus. Ya, matahari terus, indah terus, gak pernah napa tenggelam. Nak matahari kok ngene iki niki yo kadang ana gerhana ditutupi ambek bulan, ya. Kadang ya tenggelam. Jadi keindahane iku isih lunga-lunga ngene iku lho. Ya, kadang lunga, kadang teko, kadang lunga, kadang teko. Tapi nek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam keindahane selalu nempel ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, niki dikatakan oleh ulama balaghah, ora apa-apa iki sedikit tak singgung masalah balaghah nggih. Dikatakan oleh para ulama balaghah bahwa ya pujian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang menyamakan Kanjeng Nabi dengan rembulan. Nggih. Ya, yang menyamakan Kanjeng Nabi dengan matahari iki janjane niki tasbih utawa penyamaan sing kuwalik. Sing napa kuwalik. Ya.
Ya, tak jelaske. Janjane ngeten. Engko nek ning balaghah niku wonten musyabbah ana musyabbah bih. Ya, ana musyabbah bih. Musyabbah iku wong sing diserupakno, musyabbah bih wong sing digawe bahan penserupaan. Kayak misalkan nggih, Zaid iki lho saking ngalime misalkan, Zaid iki lho kaya Imam Nawawi misalkan. Kaya napa Imam Nawawi. Lah Zaid iki jenenge musyabbah. Terus Imam Nawawi jenenge musyabbah bihi. Jenenge napa musyabbah bihi. Nah ning ilmu balaghah, nggih, ning ilmu balaghah wajah syabah utawa sisi keserupaan, sisi kesamaan, nggih. Sisi kesamaan yang ada di musyabbah bihi iku luwih unggul daripada yang ada di musyabbah. Nah, bal ini. Jadi contohnya kalau mau Zaid iku kaya Imam Nawawi dalam napa? Dalam kealimane. Ya, dalam kealimane. Artine nggih, kealimane Zaid niki nggih diserupakno kaya kealimane Imam Nawawi. Tapi apakah kealimane padha? Mboten. Ya, kealimane Imam Nawawi lebih unggul apa kealimane Zaid? Kealimane Imam Nawawi apa kealimane Zaid? Kealimane Imam Nawawi. Artinya apa? Sisi keserupaan yaitu alim mau di Imam Nawawi, ya, di Imam Nawawi atau jenenge musyabbah bih niki luwih unggul daripada sisi kealiman sing ana ning Zaid. Paham? Paham mboten? Nah, ketika aku ngomong si Zaid niki luwih ganteng daripada sapa sing artis sing ganteng sapa misalkan ya, ora luwih ganteng apa? Wis mbah sing apal sampean iku ora arti aku. Dadi napa jenenge misal si Zaid iki enggak gantenge kaya Zaid iki kaya misal kaya artis ya, artis apa misal artis drakor apa ya, misal ya gantenge kaya artis iku. Ya, artinya apa? Sisi kegantengane iku luweh unggul ning gene napa artis iku mau apa ning Zaid? Teng artis. Kenapa? Karena iku musyabbah bih. Ya, karena iku musyabbah bih. Saiki digeret ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nggih. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para ulama niku memuji Kanjeng Nabi, anta syamsun wahai Rasulullah, engkau niki bagaikan mentari. Engkau niki bagaikan mentari. Nah, secara zahir ya, secara zahir artinya sisi keindahan mentari ku lebih unggul daripada sisi keindahan Kanjeng Nabi. Nggih ngoten mboten? Nah, iki dikatakan para ulama sisi zahir niki mboten bener. Nggih, sisi zahire boten bener. Justru Kanjeng Nabi Muhammad SAW keindahannya itu lebih indah daripada mentari. Ya, sisi keindahannya Kanjeng Nabi itu justru lebih indah, lebih kuat keindahannya Kanjeng Nabi daripada yang ada di rembulan anta badrun. Sehingga biyen ada sahabat niku ketika malam purnama, nggih, malam purnama niku pakai kumpal kalih Kanjeng Nabi, ningali Kanjeng Nabi, terus ningali bulan purnama, ningali Kanjeng Nabi, ningali bulan purnama. Ternyata Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lebih indah daripada purnama. Niku sahabat, nggih, sing napa jenenge sing melihat langsung. Ya. Artinya napa? Nggih, artinya ketika kita memuji Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, engkau bagaikan matahari. Engkau seperti matahari. Ya. Niku jenenge tasbih maklub atau perumpamaan sing kuwalik. Ya, janjane ngomongnya ngene, wahai matahari, engkau bagikan Kanjeng Nabi. Kan ngono janjane ya. Kenapa? Karena sisi keindahane Kanjeng Nabi ku lebih unggul daripada sisi keindahane matahari. Wah. Nah, iki jenenge napa? Tasbih maklub. Ya, padha karo ngene, gampangane ngene. Mau artis Korea, ya, artis Korea gantengnya iku lho koyo Zaid. Gantengnya lho koyo Zaid. Iki jenenge tasbih maklub. Padahal luwih jauh lebih ganteng artis Korea iku mau daripada Zaid iku mau. Nggih mboten? Nah,
Nah, iku jenenge tasbih maklub. Nah, terus dikatakan para ulama, kenapa kok tasbih maklub koyo ngono kuwi ning ngene Kanjeng Nabi? Ya, dijawab oleh para ulama, kenapa? Karena di dunia ini nggih, para wong-wong iku sing didelok keindahan niku ya matahari ambek rembulan. Iku wis mentok iso mensifati wong kok wong indah iku koyo matahari mentoke koyo ngono kuwi. Ora ana iso nyifati wong indah ya dipadakno ambek napa jenenge sing mlebihi matahari atau rembulan iso gak ono. Ya. Karena mentoke koyo ngono kuwi. Akhire napa dipadakno ning napa matahari, dipadakno ning rembulan. Bukan berarti keindahan di matahari dan rembulan lebih kuat daripada keindahan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi karena isone mung koyo ngono kuwi. Ngono lho, paham ya? Karena isone mung koyo ngono kuwi. Janjane ketika kita menisbatkan Kanjeng Nabi, wahai ya Rasulullah, engkau bagaikan matahari dan rembulan. Niki janjane bukan pemuliaan yang Kanjeng Nabi, bukan, akan tapi pemuliaan yang matahari rembulan. Nah, paham ah? Matahari rembulan iso digawe musyabah biye Kanjeng Nabi iku. Ya meskipun tasbih maklub ya. Nah, niku mulyakno rembulan, mulyakno matahari niku. Nah, iki detail ya. Iki babakan masalah napa? Masalah balaghah. Ya besok sing lanang-lanang muga-muga ya do ngaji tekan balaghah barang nggih. Balena teng mriki. Launa fa inna fadla Rasulillah laisa lahu haddun fayuriba anhu natiqun bifami. Ya dadi batas ora ana batese nggih kagem keutamaane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ora ana batese. Ya, sehingga wong-wong niki do ora iso ngungkapno ya betapa nggih luhure, betapa muliane Kanjeng Nabi Muhammad SAW dengan ungkapan yang sebenar-benarnya hakikate. Terus launa sahabat qadrahu ayatuhu izaman ahyasmuhu hina yud'a darisar rimami. Launa sahabat rimam sekedap. Launa sahabat lamun madani qadrahu ing derajate Kanjeng Nabi. Ayatuhu apa pira-pira tandha kenabiane Kanjeng Nabi. Ayatuhu apa pira-pira tandha kenabiane Kanjeng Nabi. Izaman ing dalem kaluhurane. Ahya mongko bakal nguripaken. Ismuhu apa asmane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hina yud'a nalikone diundang apa asmane Kanjeng Nabi. Nguripna napa dari sarimami ing wong kang tulang belulange mpun hancur. Ing wong kang tulang belulange mpun hancur. Dadi ngeten. Ya, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing jenenge Nabi niku nggih niku diparingi tondo-tondo kenabian, nggih diparingi ya mukjizat-mukjizat yang membuktikan bahwa memang Nabi. Bahwa beliau memang Nabi, termasuk Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku diparingi anugerah Gusti Allah mukjizat-mukjizat sing menunjukkan kenabian beliau. Ya, termasuk napa nate ngedalaken toya saking astane Kanjeng Nabi, nate belah rembulan niku nate dibelah dening Kanjeng Nabi, kabeh wong dong ketok ya. Dadi wong sing bengi-bengi ndelok ning langit iku nggih iku do roh ya, do roh napa niku bulan terbelah nggih. Kathah mukjizat-mukjizate Kanjeng Nabi ku kathah. Lah mukjizat-mukjizate Kanjeng Nabi yang menunjukkan kenabiane Kanjeng Nabi nggih niku luhur mboten, mulya mboten? Mukjizate Kanjeng Nabi mulya mboten? Mulya. Nggih perkara sing mulya, perkara sing luhur, perkara sing agung. Ya. Tapi sak mentok-mentoke keagungan mukjizat-mukjizate Kanjeng Nabi
niku ora iso madani derajate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gak iso. Ya. Iki launa sabat qadrahu ayatuhu idzaman ahyasmuhu hina yud'a darisar rimami. Andai saja kita baca terjemahnya. Andai keagungan mukjizat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dapat menyamai derajat beliau yang tinggi, niscaya orang yang telah binasa dan hancur tulang belulangnya seketika hidup tatkala disebut nama beliau. Ya. Andai saja kok mukjizate Kanjeng Nabi iki keluhurane lu iki madani keluhuran derajate Kanjeng Nabi. Nggih. Maka orang-orang sing wis do mati-mati, wis hancur tulang belulange niku nek diundang dengan namanya Muhammad, namanya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki iso tangi langsung urip dengan haknya Muhammad. Ya, dengan haknya Kanjeng Nabi, ayo tangi. Iso tangi. Ya iso napa? Tangi. Tapi iki kok ngene gak iso terjadi, mboten terjadi niki. Nggih, kados ngeten niki mboten terjadi dan tidak pernah diriwayatkan ke kita kejadian nangekno wong ya dengan nyebut namanya Kanjeng Nabi kados ngoten. Nggih. Nah, artine napa? Artine iku men pengandaian nggih, pengandaian. Andai saja kok mukjizate Kanjeng Nabi keluhurane iki iso napa madani derajate Kanjeng Nabi, ya pasti ono akeh wong sing iso nguripno wong mati dengan nyebut namanya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah nyatane kan mboten. Nggih, nyatane mboten. Artine napa? Artine nggih sak hebat-hebate mukjizate Kanjeng Nabi, sak luhur-luhure mukjizate Kanjeng Nabi niki mboten saged ya madani luhure derajate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Niku mukjizat kabeh mukjizat kecuali satu mukjizat Al-Qur'an. Nggih, kecuali satu mukjizat Al-Qur'an. Ya. Mukjizat Al-Qur'an iki nek sing dimaksud Al-Qur'an adalah ya mushaf. Mushaf nggih. Utawa sing dimaksud adalah napa yang kita baca, suara yang kita keluarkan. Ya, kita baca. Nah, yang mana mushaf dan suara yang kita baca niki makhluke Gusti Allah, maka tentu Kanjeng Nabi luwih unggul. Tapi yang dimaksud dengan Al-Qur'an, nek sing dimaksud dengan Al-Qur'an itu adalah kalamullahil qadim. Ya, kalame Gusti Allah sing qadim. Ya, yang mana itu bukan makhluk. Ya, karena kalamullah, maka tentu kalamullah al-qadim niki ingkang luwih unggul daripada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, karena mboten makhluk nggih, kalame Gusti Allah. Kalamullah qadim. Sebalik teng mriki. Launa sabat qadrahu ayatuhu idzaman ahyasmuhu hina yud'a dari sarrimami. Lam yamtahin nabi ma ta'yal uqulu bihi. Hirsan alaina falam nartab wa lam nahimi. Lam yamtahin boten nyoba sapa Kanjeng Nabi, boten nguji sapa Kanjeng Nabi nak ing kita bima kelawan perkara tak ya kang apes kang ora mampu al uqulu apa pira-pira akal bihi kelawan ma hirson krana welas alaina ing atase kita falam nartab mongko mboten mamang sapa kita walam nahimi lan ora bingung sapa kita. Terus nggih baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak menguji kita dengan hal yang tidak terjangkau oleh akal kita, karena kecintaan beliau agar kita mendapat petunjuk. Ya, kita pun yakin, tidak ragu dan tidak bingung. Nah, jadi Kanjeng Nabi Muhammad SAW di antara sifat mulyane Kanjeng Nabi niku napa? Ketika Kanjeng Nabi kumpul kalih para sahabat, nggih juga ndhawuhi para sahabat iku artine ya ndhawuhi umate barang, nggih. Artine napa ndhawuhi umate juga nggih.
niku ketika ndawuhi Kanjeng Nabi niku ndawuhi sesuatu sing bisa dijangkau oleh akal kita. Niki termasuk nggih, termasuk perkara sifat mulyane Kanjeng Nabi. Soalnya napa mboten ngrepotno awak dhewe. Nggih. Nggih, dadi Kanjeng Nabi niki ndawuhi kita dengan bahasa-bahasa nggih, dengan dawuh-dawuh yang bisa dipahami oleh akal kita. Ya. Padahal janjane nggih janjane ya, nek beliau ngersakaken tur diizinaken Gusti Allah niku nek dawuh sing model tingkat langit pun ngoten nggih saged. Nah, tapi karena sing diomongin niki orang bumi, nggih orang bumi. Ya, akhirnya napa nggih nggunakaken bahasa napa bumi. Artinya napa? Sing sesuai dengan kadar akal kita, kadar akal manusia, kadar akal umate. Ya. Jadi Kanjeng Nabi tidak pernah menguji kita nggih dengan dawuh-dawuh sing gak iso diterima oleh akal kita. Ya, kabeh sing didhawuhi beliau nggih saged diterima oleh akal kita, termasuk syariat nggih, ajaran-ajaran syariat Kanjeng Nabi, ajaran-ajaran syariat Gusti Allah niki nggih semua saged diakal, saged diterima oleh akal kita. Ya. Lah kok misal zahire syariat, zahire Al-Qur'an misalkan utawa zahire dawuhe Kanjeng Nabi ana sing ora masuk ning akal kita. Ya. Niku mboten gara-gara syariate sing apa tidak masuk akal, akan tetapi akal kita sing ora iso memahami dengan pemahaman sing sebenarnya. Nah, niku ngoten. Nggih. Terus Kanjeng Nabi ngoten. Terus Kanjeng Nabi niku lam yamtahinna bima ta'al uqulubihi. Ya gara-gara napa? Gara-gara Kanjeng Nabi niki tek welas asih ambek awak dhewe. Nah, sehingga ndawuhi sing iso dipahami. Ya. Ndawuhi sing iso dipahami. Ya, sehingga napa? Sehingga kita niki ndak ora ragu. Nggih. Ora ragu dengan Kanjeng Nabi, ora ragu dengan syariat Gusti Allah, syariat Kanjeng Nabi, juga ora bingung. Nggih, ora bingung. Ya. Bayangno nggih. Nek Kanjeng Nabi dawuh dengan dawuhan sing mboten kita pahami, mesti awak-awak dhewe bingung. Ya, bingung-bingung kadang ya ragu barang. Ya jangan ado-ado ning Kanjeng Nabi. Ya, ana wong niku ngaku basa Suryani atau bahasa semut. Ini makoli. Ya. Atau ini askoli ya, sembolah aku ora iso nyingrokno. Makoli iku. Ya. Ini rahmatan mama gupron. Ya. Kayak ngono kuwi pone awakmu diomongi ngono kuwi. Ya mestine wong sing normal, sing akale mesti normal. Iki ngomong apa ya kok ora iso diterima akal. Nggih. Iki bahasa sekali pakai, bariku wis lali. Kon baleni meneh, baleni meneh. Mbok piye iku mau. Karena ora ana bahasane kaya ngono kuwi bahasa saucapan ya. Apa yang kaya ngono kuwi lah pemene kok nggih. Ya, napa jenenge sing ora iso diakal wis. Artinya apa kita niki nggih, kita niki ya bakal ragu. Nggih, bakal ragu. Ya bakal bingung. Tapi Kanjeng Nabi Muhammad SAW mboten kados ngoten. Ya, jadi Kanjeng Nabi ndawuhi kita sesuai dengan kadar akal kita. Ya. Niku. Nah, sebagian teng dawuhe Sayyidina Ali, nggih, teng dawuhe Sayyidina Ali dinisbatkan ning Sayyidina Ali, beliau ngendikan ya sing maknane khatibun nasa ala qadri uqulihim. Jadi ngomongi ya manusa, ngomongi ya wong dengan kadar akalnya mereka. Ya. Nah, niki penting. Jadi aja sampai sampean niki
Yang besok nang masyarakat iku trimo pengen ngetokno nek awakmu alim tok aja. Ngomong ora paham yuk. Ya aja. Ya padha karo ya misal aku ngomongi baba ya ngomongi baba atau ngomongi Zahra ya pelajaran-pelajaran balaghah misalkan ya mumet saya bingung iku. Ngomong apa baba. Nah, iku apa khatibun nasa ala qadri uqulihim dengan kadar akalnya. Ya begitu pula. Nggih. Napa nek ngaji nggih ngoten, nggih sesuai dengan tahapan-tahapane. Nek nglewati tahapane bingung. Sampean mau ya tak jak ning balaghah sithik tok ngono wis bingung. Iki piye iki maksude? Ana musyabah bih ini bingung ya. Jadi sesuai dengan apa tahapane, harus sesuai dengan tahap-tahapane. Nah, ngendikan para ulama ya, al ulama al murabbun, ulama sing murabbi, nggih ulama sing murabbi iku sing pripun? Ya, ulama sing nek ngajari niki min sigharil amri, dari cilike perkara qabla kibariya sadurunge gedene. Artine napa? Step by step. Ya, supaya napa? Supaya akal audien niki nggih, akale sing ngrungokno niki iso ngikuti. Nek ujuk-ujuk langsung bahas sing perkara sing gede-gede ya iki wis bingung ngeblank jasa nggih. Lah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih ngoten. Nggih, Kanjeng Nabi nggih ngoten. Ya, nek sing di Kanjeng Nabi ningali audiene sinten? Nah, didelok audiene niki rada cerdas, pinter, ya naik tingkatan. Jadi sing didhawuhno niki ya sing bisa dicerna oleh beliau sing oleh orang yang cerdas iku sing didhawuhi niku. Tapi nek sing dikhitabi dening Kanjeng Nabi niki orang-orang Bedui misalkan, orang-orang desa, nggih. Sahabat-sahabat sing sangka desa sing datang dari jauh dari padang pasir nggih. Niku Kanjeng Nabi nggih ndhawuhi mereka nggih sesuai dengan kadar akal mereka. Nah, niku hebatnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bisa menyesuaikan kondisi, menyesuaikan siapa audiene. Niku ngoten, lam yamtahinna bima ta'yal uqulu bihi hirsan alaina falam nartab wa lam nahimi. Ya, sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi washabihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Mangke napa ayal wara fahmu ma'nahu